Sajroning atiku nalikan ayo Sugeng dalu nduk prigel. Nggih, sugeng dalu like Kangkon. Salam sik anu salim sik karo
Pak Lek. Pak Lek ya. Nggih. Pak Lek. Pak Lek iki bapak cilik ya. Pak Lek niku bapak cilik. Ya. Makasih ya, Nduk. Napa? Pak Kangko neng kene iki wis ping 13. Ping 13. Iya, 13 tahun berturut-turut. Saestu niku. Rene kula lagi pisan to. Kula lagi pindho niki. Pindho pisan. Nggih. Biyen wis tau rene. Pun tapi senes jenengan. Dalange. Nggih. Sopo? Sopo ya jaman semono dalang lokal mriki paling jenengan kelarangan pas kuisian. Raimu. Urung-urung kok ya wis ngrek-ngrek. Aku wis dalang murah dhewe sak Kediri lho. Rumangsa kok iso larang iki lho. Ya ora mungkin nek Pak Kangko iki kelarangan khusus neng nggon kene Ngesong, ya ta? Ngesong Banjarjo. Iki sejarahe ket Mbah Sukron. Awit Mbah Sukron. Nggih. Tekan saiki. Dadi pomo Pak Kangko ning kono-kono larang wis lumrah nek ngene. Mula kowe barang ya ngono. Pripun? Lek neng kono-kono arep pira 8.000 10.000. Nggih. Kene gelem ora gelem 4.000. Loh, wingi janjine ora 4.000 Pak Kangko. Lah pira? Wingi 1.500. Wah, kakean berarti aku. Jenengan kokean berarti. Jenengan min malian. Ya min malian. Kula padahal 1.500 niku wis budal. Udah sak klosone. Kok sak klosone piye arep nyapo kok sak klosone. Pancen nggih Pak Lurah Ngesong Banjarjo menika bolak-balik nanggap awake dhewe iki to. Nanggap Dwijo Laras. Winginane kula campur sarian teng lapangan nggih. Teng lapangan Banjarjo mriki. Sakniki terus wayangan kalian jenengan. Awake dhewe bolak-balik ditanggap karo Pak Lurah, urung mesti awake dhewe iso nanggap Pak Lurah ya Pak Kangko. Oh iya no, ora mungkin. Pak Lurah ra iso dalang kok. Ya ditanggap. Kecuali Lurah Minto Darsono lah. Lho jenengan ngenyek. Ya lah ngopo kok ngenyek? Lah kok dadak Minto Darsono ngono ki nyapa? Lah aku kan nirokne MC-ne kae, Oh, jenengan ra duwe MC ngono kuwi. Kan duwe aku. Oh, apik kono berarti. Iya ben. Iya. Nggih, alhamdulillah. Dadi awakmu rene iki, Gel. Awakmu rene iki sing khusus untuk bayar awakmu. Kuwi Pak Lurah. Oh ngaten. Dadi masyarakat kuwi mbayari urunan nggo bayar Pak Kangko dan grup. Oh ngaten. Khusus untuk kamu. Malam hari ini yang bayari adalah sumbangan dari Pak Lurah. Nggih. Oh, Pak Samsuri. Kudumu apane? Pak Samsuri. Heeh, ya. Sing ngapunten napa sing gigike ompong niku? Ngawur. Nggih to, Pak Samsuri senes. Beda. Oh, lak sing wingi campur sari enten mriku niku Pak Lurah kersa tindak panggung niku kersa. Ning ora gelem joget, ora gelem nyanyi. Namung ngeten lho Pak Kangko teng panggung. Ah piye? Samare nek sing ngucul. Lah yo, mula men ngerti, men pirsa awakmu men luwih kenal, luwih dekat karo Pak Lurah diaturi tindak panggung. Oh nggih. Ora ketang sak kebiaran. Nggih nggih, Pak Samsuri ngapunten ganggu kamardikan panjenengan. Niki dipun aturi tindak panggung kalian Pak Kangko, nggih. Mergo sing nanggap kuwi durung sing ditanggap. Iya, nggih leres. Support musik Mas, ayo Mas Coro. Monggo Pak Samsuri tindak panggung Pak. Ayo. Ya. Cocok tenan nanggap priga iso dadi peladen barang. Loh, multi talene nggih ngeten iki. Ya sok dadi nyanyi, sok ya laden. Kene wis. Kilo Pak Lurah. Wah, sampun ta? Malah ngurusi badokan ae. Loh, lah yo iki sing tak maksud. Rene nah. Kula pun gawa mic niki lho. Kula gawe mic loro masa. Aku lek bengi iki jenengan mek cekelan manuk. Aku bengi iki pengen jenengan nyanyi utawa joget Pak Lurah ya. Nyun sewu di atas panggung itu cuma ada 3 opsi. Jenengan paham toh? Apa? Yang pertama adalah nyanyi, ya toh? Yang kedua adalah joget, yang ketiga nyawer. Jenengan mudeng. Cek niki mawon niki. Nah.
Wes digarap Mbak Prigel mana iki rasa. Lah salah nanggap neh. Salah nanggap neh. Ngapunten Mas, kalau wingenane niku mboten kok ringita. Nggih. Campur sari. Campur sari nggih. Nggih nek Pak Lurah Banjarjo tetep Mas Kangkon. Siap. Lah jenengan kalau wingi nanggap Mbak Prigel. Nggih. Berarti ndek wingi kebranan kurang marem niki tanggap melih. Riyen mriki Mas. Sareng cuma warga mriki nyuwune Mbak Prigel tan ngesong. Oh ngoten. Nggih niku golek sing murah. Golek sing murah mriki. Nggih. Tur yo sing nganggur yo mek aku liyane main. Ya ora. Nggih, pripun Pak niki Pak? Pripun Pak Lurah? Pun jenengan tanggap bayari dhewe sampean menang untuk memerintah Prigel kon nyapo bengi iki ngoten lho. Nanggap niku menang Pak. Niki nggih. Nggih. Kan jaran mawon. Jaran. Lah wong kontrak era nganggo jaran nganggo jaran. Jenengan kagungan jaranan, kagungan kepange, ada kepange. Wonten to? Nek won ngaten mawon. Pripun? Kula niki mboten saged nggih to. Kula tak manut wargane ngesong mawon. Nggih to. Sing paling penak penyuwune warga ngesong napa? Mbak Prigel. Lek panyunane warga ngesong Mbak Prigel ken mandap ken mantuk. Wah. Pripun? Mandap dijunjung nggih. Ditanggap kok. Nggih. Pak Lurah. Niki lagune napa? Gerajakan Banyuwangi. Sing sigrak nggih. Nggih no. Tapi Pak Lurah kudu nggih joget to, mosok yo meneng tok aku malu no aku. Meneng karo nyapa, Gel? Gocekan manuk. Lambemu. Emah aku. Jenengan ki kudu semangat ngono lho Mbak Lurah. Dadi lek misalkan kula nyanyi jenengan yo sing joget. Ben blocking panggungnya itu bagus ya Pak. Nggih bener. Mang tanjakne bengi niki Pak khusus jenengan Pak Lurah. Mulai senengan ra diseneng-senengke atine rugi lek bayar 1000 niku lho. Ngapunten Mas. Apa? Sing penting warga dusun ngesong remen kula pun alhamdulillah. Oh nggih. Nggih to? Nggih. Nek memang ngapunten sedaya warga dusun ngesong khususnya Desa Banjarjo umume. Nggih. Nek Pak Lurah jenengan niku mboten saged joget. Mergo pendamelane namung ten Sabin. Nggih to? Dados lurah niku lak nggih wakile jenengan buruhe jenengan. Nggih to? Lah kene Pak Lurah joget terus rakyate napa? Bener. Nggih to? Laras. Matur suwun, ngapunten. Dadi Pak Lurah niku iso ning niki sawah. jogete kula wakilaken Mbak Prigel. Oh ngoten. Mamulo sekawan ewu. Nggih. Sopo mau 4.000. Dadi Aja Pak Lurah dibukani kene to Pak. Aku isin aku. Niki transparan kok, ora usah dadak isin. Dadi ki sing ngenyangne nggih kula Pak niki Pak Lurah. Nggih, padahal mboten kula mboten njaba niku lho ya 8.000 setengah. Pancen ngapunten, pancen Mas Kangko dulure lanang tiyang ngesong ya. Nggih to Pak, Bu. Nggih. Ya. Dadi Pak Lurah ki senengane ning sawah, senengane macul. Macul. Lho bengi iki kowe dadi sawah, ganti pacul Pak Lurah. Lah. Ya, ini berarti opsi pertama dan kedua tidak dilaksanakan oleh Pak Lurah ya, Pak Kangko. Berarti Mbak Lurah ini melaksanakan opsi yang ketiga. Apa tadi? Napa opsine? Nek kalau winginane mature opsine sing penting ngesong remen gitu gratis. Tapi nek Mbak Prigel opsine mesti nyawet. Nggih to? Pak Lurah. Kula mboten sangu pasan. Alah, Pak Lurah. Mungkin lek jenengan sabar toh, kula setore nggih mriku. Ya, gerajakan ta. Gerajakan. Dibawani sik ora, Gel. Mambiat mayong. Kalau sinden iki gendong madang sike. Wah, ya ini kok wis metu ndok. Ya lah cah kok ya mentolok, kancane nyambut gawe terus madang. Ya, dibawani sik. Ora marem nek ora dibawani. Ayo. Ayo, Gel. Mambiat gue kendang Banyuwangen. Oh iya. Gue kendang Saipong. Dudut. Ben ketok rame gitu Pak Kangko. Iya no. Ya. Dumpak. Wut, jeleng ngono. Pak Lurah macul Prigel. Jenengan sing jenggleng kula. So. So
Senyum toh Pak, tangane iki lho. Lah senyum untune ompong terus Lah jenengan. malah api isis. Gandeng belam biangan. Madep rene lho Pak. Wis tepake brutu barang Pak Lurah tenang e piye iki ya. Nyeram biai no suwan toro Kumpul ke masalahnya anu gelek ngelek manuke ora dicekel. Kowe malah kualan. Kualan. Nah, Pak Lurah niki yo nyuwun sewu to, Pak. Napa? Yo paribasane kethek mangan klenteng nika to. Apa kuwi? Wong wis tuwek ora iso ngalor. Iso ngawur. Lah iso ngalor ya kudune lek enek bokong ini kan kudune yo piye ngono ta. Gak ngerti rahasiane ra? Napa? Pak Lurah meneng ae mergo wedi karo Bu Lurah. Bu Lurah ten mriki. Heeh. Anu Bu Lurah nyuwun sewu jenengan tumbaske oskadon kedap teng Indomaret mriko nggih. Iya. Ya. Pianyu wangi kulon kenang kidul sekarang. Ayo. Pak Lurah orang efek belas. Belas. Anu wedi napa gila kalih kula? Gila. Mboten. Oh mboten gila. Tak kira tak gila. Los pun mboten apa-apa Los. los. Ya lek los yo joget. Tak jumeneng mawon. Pripun nyawer yo rong duwe. Mengke lek wis lagune entek. Lorlan kidul alas hang keliliat jenengan ajeng nyanyi kok tak maca niku bareng. Ajeng nyanyi, ajeng nembang. Ngewangi kula. Gregesi, jenengan gregesi to Mbak Lurah? Oh mboten, sapa omong gregesi mboten. Dicekel ngeten pareng ta? Dicekel ngeten pareng. Los to? Lho wau dawe los. Heeh. Iki sing wedok ngetek ngono mesti. Kon ndi iki? Belap biangan belam biangan. Yuk. Aja,
suara siji sama suara loro ya, Mas? Ya. Nah. Ya wes aku suara loro sama suara siji. Heeh. Tak sangoni selawe. Anu Wisnu. Anu Priga suara siji, Wisnu suara loro, lah Mbah Sumo bawuk suara asu dadi Jenggong no. Wuk malah elek. Ya. Ayo. Tanah India Kumalaring Gumalyaring Taman Sari Nuswantara bener omongmu ge. Kenapa? Kaya Mbah Lurah ki mur meneng adeg kaya. Ora Lah, respon piye-piye ning kowe ngono. Lah nggih makane kok ya ora piye-piye yo piye ngono lho, Mbah. Nek senyum tok. Joget nggih. Ya wes, gak apa-apa cah. Ya, monggo. Ya. Apa ki mang lagune? Gerajakan no. Dino. Ya. Gerajakan nggih. Ya, mangga, yuk. Yuk. Gerajakan
Gedeng asli Banyuwangian. Minta tepuk tangan kagem Pak Lurah. Mpun lho Pak. Mpun rampung lho niki mboten krasa. Mboten krasa nek bar niku. Kula sing gak krasa. Nek gak ngene yo ngene. Sebel aku. Marah aku. Mbak Lurah, pun marem napa dereng? Sampun. Sampun nggih. Pun warga Ngesong sampun marem. Oh dereng. Kalau manut wargane mawon. Nek dereng berarti tasik malih. Nggih to? Malih. Manu. Yo pantese nggih Pak Lek. Apa piye? Yo piye ngono lho, sak lagu ki biasane lek tekan mahku yo bensin rene yo 250. Kok lek rong lagu yo 500. Jenengan ACC apa gak? Los nggih. Apa mun dikontrak riyen kok nggih to? Ya, nek mun dikontrak kudu kanton nyambut damele. Oke? Lha iki pancen iya kula ya wis lunas dadi rene iki nyaur bau. Nyaur bau. Nggih, matur nuwun nggih Pak Lurah. Yes, Pak nuwun. Panjenengan sehat selalu. Muga-muga sesuk belajar nayup nggih. Menjing belajar joget dadi lek penyanyi-nyanyi ben iso joget. Nggih, Pak nggih. Yes, Pak. Mboten usah repot-repot, isin aku. Malu. Anu mboten usah bayaran kuwi akeh. Loh, aku gak to, gak tenan to. Jare mau Ya ngoten niku abang-abang lambe lho Pak Kangkong. cegat kono dicegat ning kono, cegat. Kowe lungguh ning kono. Nah, ning kono. Matur nuwun. Ngono lho ganteng. Pripun iki? Ngono wis gawe ati seneng. Gen tambah sehat, tambah dawa umure ya. Nggih Lurah. Aku yo duwe wiyaga. Ya. Wiyaga ya kaya Pak Lurah kuwi seneng. Pripun? Meneng ae. Ning kowe tak kei tantangan piye carane supaya iso interaktif karo kowe. Oh, pundi? Sing pundi? Ayo Ardi. Ayo. Sing di Mas Ardi. Ke. Kene. Kowe rene yo. Niki. Utuh. Loh. Ke. Mas Ardi, ya. Mana Mas Ardi? Sing di mi. Yo disupati musik to. Yo, supati musik. Ayo Ardi, ayo. Yo bocah kaya Pak Lurah niku meneng ae ngono. Oh, idolane mak-mak Indonesia. Ayo, support musik Mas Lurah yo. Pak. Mas Ardi. Sing pundi? Ayo golek ngadeg. Musike muni ayo. Oh ya. Kowe kudu pinter, agresif, piye carane bocah iki gelem ngomong. Mergo kaya Pak Lurah mung glenah ngono kok. Kesengsem kula Pak Alek. Apa? Wong kok bagus kaya ngene ta ya. Kayak Pak Lurah. Persis nom-nomane Pak Lurah ngeten iki lho. Heeh. Irunge ya mangir. Pak Lurah ki nom-nomane pancen resik putih ngene iki gandeng sobo ning samah dadi ireng. Nggih maling ngedop. Heeh, ngedop. Masya Allah, ya Allah senyummu, iya. Loh, Mas, sampean gisul? Mboten no. Kok sanu bi gigi Pak Lurah kemang?
Cepat rono nih. Cepat pindah rene. Ya Allah wong kok bagusan parupa ini ya. Dipun iki. Dipun iki, Pak. Apa? Aku bingung aku saking gantengnya lho Pak Kangko. Ngapa? Kulo kene apa? Aku duwe bedhekan nggo sampean. Sampean ini kan Mas Ardi isi to. Nggih. Lulus. Mesti terkenal lulus ra? Sampun. Sampun. Berarti kan terkenal dengan kecerdasannya ya Pak Lek. Oh iya no. Iya. S1 kok. Iya. Tanpa mengurangi rasa hormatku kepadamu sayang. Nggih, pripun? Ya ora apa-apa ning dhuwur panggung ki awake dhewe ki yo kudu membangun chemistry to. Nggih. Ngene. Aku mau mengetes, orang mengetes ya pengen ngerti keseimbangan kebalensnya apa ki jenenge verbalmu Mas. Jadi keseimbangan otakmu, ya toh. Jajal sampean muni jambu ceblok benjut peng 10 tapi cepat ya toh. Mengko dhisik. Mengko yen sampean berhasil tak utangi 200. Lek sampean gak berhasil, sampean ngai aku 300. Yo malah men. Yo sampean durung karuan iso ndang jajal. Peng 10. Jambu. Jambu ceblok benjut peng 10. Cepet. Ki melatih keseimbangan otak verbalmu ya. Yo sewu nggih Pak Kangko. Oh iya, antara otak kanan dan Jambu, otak kiri. Otak kanan dan otak kiri. Jambu, ceblok, benjut. Oh, toh. Tapi cepat ya Mas. Cepat. Ya. Kecepatan Kleru, 120 km per jam. Ya. Ya. Jangan nganti kleru soalnya bahaya kleru. Dijujuk ki sana. Ya. Jambu, ceblok, benjut. Jambu, ceblok, benjut. Jambu, ceblok, benjut. Jambu, Lagi peng telu wis ora Lagi kuat. peng telu wis nyerah sampean. Wedi ya Mbak aku. Wedi. Kok nek Wedi lek keceplosan. nggih no. Wedi lek muni jembut. Malah dicetake. Ayo, lek asine do ngerti kuwi kok. Jeneng Pak Kangko, Pak Apa, Kangko. apa? Jajal kuwi mang. Apa? Jambu ceblok benjut peng Jambu 10. Halah wis teko jambu wis sorontolen. Jambu ceblok benjut, jambu ceblok benjut, jambu ceblok benjut, jambu ceblok benjut, jambu ceblok jembut. Ndak ki lho tenanan iki. Ki arang-arang lho iki sindak nyawer dalang iki. Angel nih, cepet angel. Ki lho. Ya. 200 to, enek aku lek 200 ya. Ya. Sik Mas, rono. Ndang Pak Kangko. Apa? Nek baleni ping 10. Besok lo ya, datang ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim, jamblut. Jamblut piye to? Jambu ceblok benjut, jambu ceblok benjut, jambu ceblok benjut, jambu ceblok benjut. Cepet, jambu, kurang cepet. Bok, Angel, aku nyerah aku. Aku nyerah. Nah, Gak adi seimbang weh, adi. berarti otaknya, gak Aku nyerah di seimbang. aku di. Nah, ayo. Aku wedi ya Mbak. Keceplosan mah. Loh malah sing disenengi wong ya ceplose kuwi lho Mas Ardi. Ki berarti aku ora sida nyangani jenengan 200. Ora. Dadi jenengan ngai kula 300. Ya, cek. Kan ra iso mah janjine ngono. Dadi kan Ardi kan jenengan wakili. Setuju nggih? Dalang tipis kok piye. Alah dek kapan kae rasa ngono. Nah. Ngaten nuwun nggih Pak Kangko. oke. Sing ngene iki lho carane garap dalang nek gitu jarik ya. Nah. Pinter aku. Ngaten nuwun nggih Pak. Aku nyerah aku. Saiki iki gak sida. Ora sida. Beneran utuh. Sapa Mbak? Yanto iki pacare Mbak Cungpe. Dek isone malah sing mburi tok. Nggih, iki kok nyapa Mas Ardi? Nembang. Mas. Kok nembang apa piye? Ngomong ya enggak panggung kok. Ya. Nembe gerok ya Pak kula. Nembe gerok pilek. Gerok, Gerak Mas. ora apa-apa. Sing penting nembang. Ora nyinden ndak gerok. Ayo Mas, iki spesial untuk Mas Ardi ya Lek ya. Lagune ayo.
Coba ucapan dari Pak Kangkol. Ulang tahun ke berapa di Jan? Yang ke 24. 24. Sik enom to Mas. Aku kok iku susu tuwek men to yo. Pancen yo rong duwe bojo kok. Selamat ulang tahun untuk anakku lanang Albertus Adi, semoga kedepannya tetap diberikan keselamatan, kesehatan, panjang umur. Nggih, matur nuwun Pak Kangkol. Tuhan memberkati ya, Lek. Amin. Jenengan ngasih gift apa? Hah? Ngasih gift apa? Aku mendino nge-gift lek pas dek elek. Kene sangu. Apa? 100. Ya. Ya Mas dari Pak Kangkol. Nggih, matur nuwun Pak Kangkol. Ya. Sama-sama. Lah kowe? Persenan karo aku kudune aku sing njaluk ke. Iki gak apa-apa wis, sampean iki hadiah komahku. Dadi 50 komahku 50 Pak Kangkol. Ya. Anu Bang apa? Kaloro. Karena sing ngadeg bisa. Kembang iki, Pak. Apa? Apa karo prigel kok wedi? Biasane ora wedi lho karo wong wedok. Dedek Pak. Hah? Dedek Pak. Dredeg. Dredeg kok ndredeg barang to Mas. Nyapa Apa ngrupaku ya? ngedeni ngono apa Apa ya, piye? Mbak? Bintang Sejati Asmara. apa? Katresnan sejati. Bintang Asmara, Dewa Bintang Tresno. Ayang-ayang men. Ayang-ayang. Oh ya. Ayang-ayang ya. Sing nganggo kae lho Mas. Nganggo gamelan kae lho. Enggak kuat Mbak aku. Oh ndak kok tak junjung. Lagi watuk suka. Ya oke. Lah ayang-ayang malah dhuwuri. Ya. Ya. Di rada tindake ro. Nah, ya. Sapira Mas nadane sepira Mas? Sapira Mas. Karo anu sisan sapa nduk Ika, ayo Kak. Ah, ya. Mohon asih nyuwun ayang-ayang. Mas kowe sing tak sayang. Anu dindekne sitok, nek sitok. Diduk nih. Ora iso medun ke kibutmu kayak nang isor ngono lho. Kang Mas kowe sing tak keduren kurang meduk sitok, Guys. Lah yo nyanyi butuh nyaman toh. Kang Mas kowe sing anu sing balik ke awal mang Mas. Yang pertama mang lepas. Ayo jadi. Kang Mas kowe sing ya. Jadi Nimas musti kata sayang lalilo aku kudu kelan. Nimas musti kaneng ati trem aku siji. Tresno iki. Wah Mas. Sampeyan gak kuat sakmono Mas, keduren ya. Rodok keduren sithik. Anu rodok didurne nah Mas. ya kok ya ora kuat no saya ora kuat Oh no. iya, rodok anu ndek, rodok ndek. Ya. Ya, Mas Ardi dan juga Adik Ika. Cek. Ayo Mas Joro, diaturke lagune ayang-ayang. Yo, kaya apa? Ayo yang. Ngesong Mas Adi, banyak yang mau ucapan selamat ulang tahun untuk kamu yang ada di live streaming di Jolaras Indonesia. Apa jenenge penggemar-penggemarmu emak-emak Indonesia yang pada malam ini menyaksikan. Terima kasih untuk ucapan dan doanya. Semoga doa baik kembali baik. Amin, pinter ya. Makasih, Kak Bagus. Ya, yo, Mbak Wrigel generan sik sawetara. Oh iya, sindene dhewe. Sindene dhewe diaturke.